Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kula wangsul maliwonten ing madianing kegiatan kalia. Kula jihan kanita ingkang badhe ngaturaken pawarta ingkang paling anyar lan terpercaya. Dinten Minggu tanggal 1 Februari 2026, Waduk Malahayu ingkang mapan wonten ing Kecamatan Banjarharjo, Kabupaten Brebes, ketelah minangka salah satunggaling prasarana wiganti ingkang gadha peran ageng tumramping gesang masyarakat sekitaripun. Waduk Malahayu dipunbangun nalika zaman pemerintah Hindia Belanda lan wiwit dipunginakake tahun 1937. Ngantos sapunika, waduk punika taksih dipunginakake minangka sumber banyu irigasi kang nyukupi kebutuhan tetanen ing sawetara kecamatan ing Kabupaten Brebes. Supados langkung cetha kita hubungaken kalian reporter ingkang wonten TKP Sumangga Mbatia lan Sela. Permisa ingkang kinarmatan, kula laporaken saking Waduk Malahayu ing Kacamatan Banjarharjo, Kabupaten Brebes. Ing wekdal menika kula sampun kalian salah satunggal narasumber ing masyarakat setempat. Sugeng enjing, Pak. Sugeng enjing nggih, sugeng rawuh. Pak, saged panjenengan terangaken sakedik babagan Waduk Malahayu puniki. Nggih, saged saliyane irigasi Waduk Malahayu ugi dados papan wisata alam kata warga lan wisatawan ingkang rawuh kangge rekreasi mancing sak nikmati keindahan alam. Kandas pundi tanggapan masyarakat babagan anjing wisata ing Waduk Malahayu? Masyarakat remen saged amargi saking wisata punika kata warga ingkang saged bitak usaha alit kados dene dodolanan, jajanan ombe-ombe lan jasa parkir. Punika saged nambah penghasilan keluarga. Menapa wonten upaya saking pemerintah lan masyarakat kangge njagi kelestarian Waduk Malahayu punika? Enggih wonten pemerintah daerah bebarengan kalian masyarakat tansah nindakake perawatan waduk kados dene ngresila lingkungan dan dani fasilitas lan maringi imbauan supaya dados boten buang sampah sembarangan. Miturut panjenengan, menapa tantangan paling ageng ingkang dipuniki Waduk Malahayu sapunika? Tantanganipun nggih punika kesadaran sebagian pengunjung ingkang taksih kurang bebagan kebersihan. Nanging masyarakat lan pemerintah tansah ngupados solusi supados waduk tetap resik lan lestari. Matur nuwun sanget, Pak. Awit sampun paring keterangan ingkang cetak lan minggunani. Nggih, sami-sami matur nuwun. Para permisa makaten wawancara kula kulian narasumber saking Waduk Malahayu. Mugi pawarta punika saged marangi informasi lan nambah kewaruh panjenengan sadaya kula wangsul mulu dateng studio. Matur nuwun Batia lan Sela saking TKP menika cuplikan liputan saking Waduk Malahayu. Kula Jihan Kanita pamit undur diri. Sugeng pepanggihan.